Lampan niki mengke terusan. Napa nih? Langsung pano garing ngono. Garing. Ayo. Ayo. Bayu Kang, atik mbok bakare enggak iso cetek genino aku engko. Endi Kang Pandi? Delok Kang. Hoi. Oh iya. Gawanan ae terus. Gawan. Urung ae. Fotone ora enek. Nanti anu ku mau. Ngombe lek dijalani ra enak keceplungan. Lah ya ngono lho. Lah kowe kok ya ngerti. Cangkeme kancane kecut. Ya. Lambene masalah. Ora apa-apa. Lah ya cangkemku kecut lho, Mur. Kene lho, Mur, kesupet kene lho, Mur. Tamang ya. Ora dikumpul kono ya ora iso. Ora iso empat. Pak Sardi. Salam, ngandel. Nggih. Sik Mbak, engko tak foto Mbak, nggawa sik. Yuk lah. Yuk. Dah.